Bapak Ibu, kita bersama-sama membaca istighfar 3 kali, dilanjutkan dengan syahadat 3 kali. Monggo. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Riki Arifiandi bin Wahyudi. Ya. Saya nikahkan dan kawinkan engkau dengan anak perempuan saya yang bernama Yuli Susanti. Nikah dan kawinkan untuk engkau sendiri dengan mas kawin uang 22.705.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Yuli Susanti binti Bapak Suratman. Nikah untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi. Alhamdulillah. Saat ku putuskan bertemu orang tuamu, ku yakinkan diri kaulah yang terbaik. Dan saat kau memilih aku yang pantas untukmu, hati ini berikrar untuk selalu menjagamu. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku, walau ku belum tahu namamu. Bisikan di sujudku di sepertiga malamku untuk kehadiranmu, sempurnakan imanku. Saat kau memilih aku yang pantas untukmu, hati ini berikrar untuk selalu menjagamu. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku, walau ku belum tahu namamu. Bisikan di sujudku di sepertiga malamku untuk kehadiranmu, sempurnakan imanku. Buang cerita lama, rangkai cerita baru, benua bersama. Ku yakin kaulah jawaban di setiap pintaku, walau ku
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inul umur tajawajib. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Karharajan kasantosan tuwin kawilit singgah Buki tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lumantar dumateng kawula. Nuwun kawula nuwun. Wonten bangsanipun para pupundhel sepuh. Sesepuh bilih sepuh aji sepuh ingkang nganggung pastuti dumateng pemining kotapan. Ingkang pono ing pamawas ingkang lebdo ing pitutur. Ingkang satuhu dahat dina bekten. Wonten bangsanipun para pengemban-pengembating praja satriyaning nagari saya tataran tritih lor jeruk legi pinangka pandampan dening kawula dasi ingkang sinuba ing bakor ewatan. Wonten para alim para ulama ingkang reden dalu tansah sumanting kitab suci wahyuning pinangka panuntun kiblatipun panembah ingkang satuhu luhuring budi. Wonten rasanipun kadang buddha werda kinasih Gusti ingkang dahat kawula tresnani. Langkung-langkung dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Surat. Pinarung saya pratobno bondo hangakit. Donya karena tejo hang ngomong propo. Tunggu menika tejane. Serat ojo pinangan kanggo bebas bagus iki. Segala sakit bismo palarapah. Tidak mewujud jroning sasono paribuan. Mubiar bersama pinangan kanggo kang nembo. Ayo. Mami diwehi gelung kok. Priwe sih, Dek? Nggih, sareng-sareng apa? Lah sarek-sarek kepriwe? Nyongke rumangsane ado. Ado kangen, Dek. Nyongke serang sawungu.
kan ku sawungu. Iya. Lah kok ya ora ngerti. Priwe? Ana kene bagi bunga pisan. Mergane Lagi diperintah nang Bapak Hajat. siapa? Pak situ ya, Pak. Pak Suratman. Kok apa? Kon jaga keselamatan karo kewarasan. Mergane Terus dijam nang wedon sing ayu banget. siapa? Bareng didandani nang Dipan Negara Wedding Senang Sidarja. Iya. Ini jadi kayak Asanti. Iya. Oh iya beda karo bojomu. Priwe? Bojomu dandan dewek. Heeh. Iki karnaval Agustusan kok melu. Iya. Bareng dandan dewek betulnya kayak Upin-Ipin. Cek. Kayak pilih-pilih orang nambah tambah kudu lah. Ya udah soten kan ana ngomongan. Tapi kan manakan. Ya mana kan anu traktek kon. Kuwi sing jenenge iwak barak digoreng lengang. Lah priwe? Ya mana mutune sama. Cek. Bisa. Cek. Priwe? Ini kan lagi dipelu ini program pemerintah. Dah. Yang ngomongnya dibelikin nang Pak Kades Triki Lor. Kok ngapa? Ngomongin pengantin sekeloro. Lah terus? Kon melu program keluarga berencana. Apa ya? Dua anak cukup. Apa ya lah? Anak itu dalam ada baik. Lah, Pret. Aja kayak bojoku. Priwe? Bojoku yang ngomongin melu kabeh. Kabeh apa? Kabeh pin. Lah terus? Bojoku milih dicopleki diuntang. Heeh. Kali ini dibuangin nang buritan. Ya. Nang buritan dinodoli pitik. Terus? Ya pitik ora kepriwe. Nyong rumangsa atau pisan nyong sekantana sini nangka dadi duta sarayane Bapak Sarino sak keluarga. Ayo gue. Kon jujukaken Wiji Duryati ki sing kiatune pengantene gantenge kaya Ril. Oh ya jelas. Priwe? Siapa di sing dandane? Siapa? Di Negara Wedding Senang Sidarja dandane ya kayak Arif. Iya. Beda karo gue. Tukang foto sing kasih lebireng. Priwe? Kayak Delon. Duryati tapi lorone ku ora pengen sing kudu diatur karo Bapak Suratman sak keluarga. Oh ya gue sih dintene kan. Apa maneh? Ya. Ben sing goreng betane kaki pengantin karo ini Nek pengantin. teruse. Terus saya godonge. Ya. Ya gue yup-yup kaki pengantin ini pengantin. Nah repohe Wah yang gue rezekine kaki pengantin ini pengantin. sing terakhir. Wah gue serakir sing wigati pisan. Apa? Tembange. Ya. Wis kanggo buang Sukerta sampai kalane pengantin sekeloro. Heeh. Moga-moga ilang Sukerta sampai kalane dadi waras lamte. Ya. Sepengarepe dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Wis sing dikarepna kaya gue. Ya. Malah gawane kaya piye? Tonton karo sangu kok gawane kaya piye? Pasar jeruk iki nendeng-nendeng kok. Sak keluarga. Ya sing jenenge begal. Ya iki sing jenenge begalan. Begalan sing kepriye? Begalan kuwi besan gawat lantaran anggenipun sak menika wonten Bapak Sarino lawan Bapak Suratman sampun dadi bebesanan. Oh, iya. Iki gawane pengantin lanang minangka dadi jimat lawan seranganipun. Oh. Lantarane ya kuwi pengantin keloro. Mene sapa sira ingsun sing medhot silaturahmi kuwi dudu swarga panggonane. Waduh hebat pisan Iya, ya. iya. Jenenge silaturahmi. Heeh. Mulane Pak Suratman karo Pak siapa? Pak Sarino. Pak Sarino nyambung silaturahmi mergane apa? Iya. Kepengin mlebu swarga. Iya, iya. Mulane sedulur kabeh nantri tilor kene ya. Heeh. Aja nganteni kabarnya sing medhot jenenge silaturahmi. Wis diomongna niki ora bakalan iki kanggo medhot silaturahmi mlebu swarga ora ana panggonane. Iya, iya. Hebat pisan Heeh. silaturahmi. Heeh. Sajane ndonge-ndongan karo tangga kiwa tengah. Iya. Tapi ndonge-ndongan sing main do. Lah, iya. Sing pernah-pernah. Heeh. Terus diane Dia bulane minangka dadi tuladan iki nggo pengantin lanang dia pikulan. Pikulan. Utawane batang. Nggo apa? Nggo tuladan Mas Riki. Kula ada Mas Riki. Malah Mas Riki kudu bisa kaya pikulan. Sing kepriwe? Nek dadi wong ganteng kowe kudu tayeng kaku ya tayeng lemes. Tayang kaku, tayang Iya, lemes. iya. Oh iya kayak gue anak Mbak Kakung. Nah, Terus saya Mbak sing sedakap. Cek aku kali lepas. Boten. boten salah. Salah dia. Oh. Ya Pak maksudnya apa? sing dimaksud kakulan lemes tujuane. Tujuan Kepriwe kepriwe? carane Mas Riki duwe cita-cita kudu sing serius. Oh, kayak gue. Kudu sing temenanan. Ah. Nggihipun kok jejodohan bisa sing sepisanan. Bagus. Tekan kaki-kaki ini tekan rampung ning nguri. Oh, kayak gue. Mulane sing jenenge kok jejodohan ora Mas Riki utawane Mbak Yuni kuwi kudu bisa dewasa. Dewasa apa? Dewasa kuwi gede dapat turosa. Saru ya. Ya, Kayak nantek tutuk lah. Iya. Kowe ngomongnya sembarangan. lah bisane Ngomong gede kamar. iya iya mamane iki Mas Riki dados orang donasi kudu kaya gede dapat turosa. Maksudnya? Sepisane gede niate. Dapat pemikirane lan rosanya gawe nang
Ujar kali saru. Ya ora. Cilik-cilik. Heeh. Dadi pitutur main. Main. Nah, liyane Ya, iki. dia minangka lawan nur. Saat niat nur rupa pemadang. Terus? Anggenipun wong arep omah anak loro kudu duweni niat sing jembar, niat sing ikhlas, niat sing padang. Kanthi niatipun ihdinas siratal mustaqim. Oh ya piye ya pancen lho. Ya. Niate nek awal rembugan awalnya wis diniati arep ngajak silaturahmi. Iya. Siji genar kepengin mlebu swarga. Heeh. Loro nek genar bangun anak sekolah balik somahanya. Iya. Kudu-kudune dalan sing apik. Iya. Oh iya iya. Priwe. Ngerti ora? Priwe. Pak Suratman nang lingkungan kene iki terkenal wong apikan. Wong priwe. Wong sumeh semedulu. Nah, terus? karo tanggap dhewe tengen yapi. Nah. Mulane hajatan botre-botre Pak Suratman karo tekan mburi. Iya. Dene wali sakabehane nang tanggap dhewe tengen. Apa itu no? Saking apike Pak Suratman nang Bisane. wow, ora ngerti. Priwe. Tak kamu bilang sukun madang. Apa ya? Bilang sukun macit. Iya. Tinggal kena wedang. Heeh. Tapi rokoknya huruf. Yakin sumpah, aku sing ngadu-adu senang dan asli baby ngomong ora kaya gue. Kalau priwe sih? Apa maning dari wong Cilacap terkenal yang ngapas tapi kan nganggo teko saliro, Iya, iya, iya. nganggo anggo nek bisa nek ngomong ke nganggo bahasa. Apa maning ke isine para anu kiai lan para ulama al adabul faqul ilmi. Waduh, wong ben adab ke sak dhuwure wong ben ilmu ngomong ngapang dan karo njaluk ora lah. Tidak sara. Ora bisa. Lah kok sing senang dan asli ben ora ngomong ae njaluk ngapura karo Pak Suratman. Ora iya. Yang tak marai si bagus Pak Suratman. aku lo nyuwun pangapunten. Ora nyuwun pangapunten. Anggenipun pamatur sapa. Anggenipun pamatur sapa. Anane boten kesupe Pak Suratman. Ampun kesupen Pak Suratman. Bunda darah pinter ae kene iki. Kepriwe? Tapi ampun kelanet Kang gerana gagean. Wis dilae aja. Oh, tapi sekai dong ada lanang. Ya, baru super. Ya. Wis liyane maneh. Mulane sak terusé mesti anak Irus. Irus nggo tunada Mbak Yuli. Ya. Mbak Yuli dadi wong wadon lan wong ayu kudu bisa kaya Irus. Ya. Dadi wong wadon kudu dibolak-balik. Wong wadon yo Takon bekali. ora takon ini sing pengalaman. Heeh. Ini rene ya becok dibolak-balik. Ya iya, ada orang sing seneng kok ngerti-ngerti jujur-jujur. Jujur calon kurang ketake Pak Plak Kasutan. Ya mana tuh jadi sering dibolak-balik. Tapi bener nih kudu dibolak-balik. Ajake bagus rabine nang pasar jeruk iki. Kok diwali kesel separo. Kalau jalan. Ya. Maksudnya apa? Sing dimaksud dibolak-balik tanggung jawabe. Kepriwe carane Mbak Yuli diwesteni ben cukup diwiake ben supaya luwe ben bisa jadi bendahara rumah tangga, ben bisa geminas titilan ngati-ati. Gusti Allah wis parindaku la insyakartum la azidannakum. Wala in kafartum inna adabil sadid. Kene sing syukur ing atase kubur nikmate Allah tansah dipun jembaraken rezekine Allahumma. Oh, ayo. Iya, ya kowe anggur kowe adine bojoku ben pinteran. Priwe Adine bojoku ki wonge menengan. bisane Anggur dhewe kasih 1.000 meneng bae. ya Dhewe 50.000 ya meneng bae. Heeh. Kadang ora dhewe be meneng bae. dia mergane kepriwe Anu bisu. lah mau bisu ngomong nalah ora dadi Ya, ya wis liyane lah. mulane sak terusé mesti anak iyan utawane tapa cara ngendirane para sesepuh kiblat papat 50 rahmate Gusti Allah pun didakwakan dari kalau kita bilang roe babi dan itu takin Gusti Allah nyiptakaken manungsa ben ora kesasar dunya lan akhirate mulane baline manungsa ki mari barang kudratullah Gratullah apa maneh? barang kepesten dikunci nana di gedongana wong mati mangsa burunga kudu naksin dadi kotul maut mulane ana telu perkara menungsa sing ora bakal ngerti sedurunge dilakoni Nah, gua apa bae? siji rezeki loro pati telu jodoh sapa ngerti ana Sriki arep dadi jodone Mbak Yudi kan lu ngerti sedurunge dijam nang pengkulu kene adu-adu sekang danasi maring wilayah Tritikhlor kene senajan wingi krumune pacaran karo wong Bidara Payung. Yes, gawe sama ngomong sembarangan ya. Ya, Ora usah gawe panas hatine pengantin wedok. lah terus, Lah ngomong mama sing pacaran karo Luwi Dara Payung. lah terus, Lah kok bengi mbak pengantine cemburu. Ya. Mama sing dikerepok kan tanggung jawab. yang balik mah burung kertu. Wah, ngono boleh ngomong sembarangan. Lah terus, Yang ngerti. Apa? Pacaranmu tuh Luwi Dara Payung. karo wong di, Karo Cilacap. weh, emper bae 11. Oh,
Suwe-suwe selarane ini maning pari dia karo mulane anak pari Ya. pari go tuladha menungsa kabeh menungsa kudu kaya niku patoke pari Kepriwe? dengan arep menungsa kudu kaya dengan arep pari sepisane kudu gelem golek ilmu golek kawruh golek pengalaman Ya. tolabun ilmi faridatun ngalaku minal muslimin wal muslimat kok ngerti artine Oh pelajaran yang ngerti udah Priwe? pinter ngaji Apa? apa? Untuk ben ngerti kuwi asline udah kiai. apa Udah ustaz. apa Wes CEO sing dinyamar. lah bisane Siki zamane CEO gimana nyamar? apa ya Ya iya. Priwe? CEO kowe. apa ya Ya nyamar di pendekar mata satu. Geh, warisan ramane Luar asli. asli Sama apa malah ngomong sembarangan maning. iya Oh, jangan ngomong sih kayak dimaksane CEO nyamar. oh iya gue Anu asli. asli Wes iki ngomong tolak boleh we mari. Iya. Boleh minal muslimin wal muslimat. Iya. Ada di sana. Maju ini. nandel pakai tuduh kan ya Dewe itu coba. iya tuduhan kok ngasih salah ya Iya mau dia si pura kali periase. iya Muslimin wal muslimat. apa artinya Hati-hati nih, wis sekali merdeka tetap merdeka. isi-isinya Lah kepriwe sih? makanya isinya para kiai itu Lah kepriwe? dadak syarat lah bunyi itu sekali merdeka lah kok itu dimarahi lah kok itu dimarahi orang benar Gua belum marahin gara-gara gue. kok bahas dimarahi sama orang benar Gue larang lah. ya Joro-joro 2,5 juta tapi kan bodoh. Apa? yang sekarang kok ketemu sangat enggak kasut Ya mau 2,5 juta di perintah Pak Suraman kok dadak sing main. menang baik Anu apa? Digawang namanya. kali mana aku bisa palsu aja gue lah Itu didandani apa sih? lah ya bukan udah salah rapi kayak gue lah Walah, mau didandan angel-angel 2,5 juta malah juga semua kayak dia. lah aku udah salah rapi Lah maksudnya maning kepriwe apa maning gue? deh nyong sing ado-ado wis wigati banget mulane mangkat dikasih Ya. nyong minangka dadi buta sarune Bapak Sarino kan jujurnya jimat Gue apa maning? jimatnya pengantin lanang Apa? kan di pertola Kan di pertola kan di siapa? kewadah pertola gue lemah Aneh sini. ya nah Isinya duit karo mas. kudu Dari sini apa? bajang sakane kaki pengantin karo ini pengantin Apa? bajang sakane kaki pengantin karo ini pengantin Ya sembarangan lah. ya pibe Deh, kita kelihatan nang mikir aja, Bu. Nyong nak kene ke diperintah Pak Surata sekeluarga ke. Deh, nyong iso ora nganggo wit. Lalu urusan Deh, kowe tak jaluk ke apa ora? ora Ora bae. Ora so. Lalu kok tidak enak? Nyong dandan wis main-main aja dewa supos. Kowe dadak kowe gawe dibacak sawan makane pada ngomong apa sih? Ora bae. lah kok pibe lah oh Kok sembarangan lah. lah pibe Mana aja ngene ya lah. lah pibe ah Ke cara tua cara dalam parimun. iya Jadi baik itu lulusan SMA. lah SMK siapa SMP sampun mana kata. Telebitan bang. Ajul ora-oras. weh rolas iya Wis ketiga bae. kau berarti di sini yang kau dari sana betul sana yang ikut pernah bihamin nafsu yang mati ini dan dia mau bicara dan ada misbah Kau semono titahi Gusti ingkang asipat jalu tanah rugi ingkang sapat dio gaji alami batio ilo-ilo jino kono ing paruto sarto bulan endi endahi budaya tulus kanti tidak mencerahkan kaduli demi kono ingkang widangsan adi coro panggih Risam bilangan dan sarbit bos Gandeng sajerik sasono Ari denggo Manunggaling karso dadi sarono Punapa ta wujud sarta wergening gampang Hinggang kinaryo bebalaring pidangan teh asaripit
Pranyoto wujudipun gatal dumadi saking sedang liniting tinang sulam lawe wenang sarta pilih surukang matemero senang kewarti suruh ya dulu secen lumaklan korbe ananging yen kirikit tunggal rasane parimono Bapak kantal kebenar sang tidak ada putri yang mata mau asto kasar pun ikan garwo mereka hanya barakan berdisirat mozo yang ada putri baru tidak pakai kepada ikan merokok kebenar sang tidak ada putri sikro tahan jago habar kukoyok yang penuhin Pratowo Yudhawa Karate Risang bidang ada di Kagung Kion ada keciri Pratolo Kang Ono Pontaat Tigo kata Bokim Podomawi sama ada risang bidang ada di Kagung pecah pihak Sanalipo risang bidang ada di Putri Doyo Sikro hanya tak sabar bertiga garwo yang habis ini sapara ribut Dejang tembe Resang bidang dari kampung Kioda berwujud hati wujud hati wonten jebara pada resang bidang dan putri kami cari Sukarto lulus mulyo mangke rahejo Gambang-gambang pemain negara Triwarno Water Eko Koraga Foko Parimurno Habiji Sabar Bidang Karwoto Baleri Sang Bidang Aden Sariti Bidang dan Coro Junjung Derajat Serat Poco Bidang dan Putri Kiodrati Krisang Bidang dan Kabuki dan Coba yang Cara Sesarana menikah harga barakan dari serat poco medang adan saripin kedasan kedyuyung dan ketepun ikan karawo bosa tidak kembali dari sang bidang adan saripin tidak coba dengan jajar sesarangan semoga serat poco medang adan putri bersama dengan Ayu iya Yuri Susakin gak boleh coba dengan sesarangan kalian karwo ini bangke pada pun bobo suramat gak boleh coba dengan uang terkaceng pun surat poso bidangan dan sekali ini ibu dari akan saking bingki dosa tidak coba dengan jajar sesarangan gak boleh pamit dia saudara ibu mungkin berbeda sapi yang ada saling kerja nomor ya karena bagi cara harga tanda sakit kudo pangeran Solo Kalis kerasa di Romo Gusa keberalsen korban gaben saspitong Risang bang sebelah bagian asong saspitong kepada sedang sampai yang saya itu tidak maju muatan sasono itu Wongker sora bakal santai Hanang-haning mahana ditati Halo, kalau ternyata bakal kelakon keramat asal kesal tidak resang tidak ada saripin sampai sak panggung sak tidak captain topik lamun endah hempa hari kiakari dengan syakari poneko bidang bidarkan dengan nota sifipon
tidak irisan tidak ada sari betul stobuki wadeling sasono ridego tumuli panjenipun bobok kapan ya wonten ing kursi gambar ridego tumuli sampai tidak ada sari tidak ada sorot tacon utawi bobot timbang yo bude Ustaz timbang-timbang tak pikir-pikir bobot lan dene bocah sakoro kakono prabedane. Senajan bejo putra mantu nek wis tanggep kaya putraku dhewe bude. Sepurane ngomong kaya pani. Iya bude kuku-kuku bocah sakor nek dipundhaken karo pisoto kore handayake. Parimono tadi corok bobot timbang mereka kamu berlalu kita pilih yang sepuh bekali boten kedah boten sakit bang site bang silatan boten boten sakit benten akan putra mantu kalah putra biaga so boleh disampir ada sari video silahkan ngabur kata berarti dapat atas roh jualan ratu sehari kadang bisa bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelek-jelek sifatnya kalau mau menungso Katio Dewa dari pasbori kata pedasa kepelan ratu sehari Pidoko pangraku araus terus tadi pun Tobo dari sang tidak ada saringi tidak ada dicorok Kabori bariakan Kita kaki sarono kakak tidak ada dicorok kata bocor Kepada perisang tidak ada saringi semua tidak ada dicorokan cara bocor kacar bocor kuno koyo tanpa koyo wujudipun wos ketos kecampur beras kuning kecampur arto receh kacang kawah gele kawah beras berkewarasan ning kuning ada cipto setiap perisang bidang ada sarbit sampun dan tubuhkan arto receh tetap ini sang bidang ada sarbit sampun atau satu promonipun kaca kawak gele kawak wong liya tutusan saiki dadi sadulur bakal dari sang bidang ada putri Woso Nabi Kunopoyo Saki Gadarwo tumuli dikemasrahaken dumateng Romo so ibu pinangka greking tiyang bebraya semoga Mas Ayu Juli Susakti dan Tegus Riki tidak terbojo masalah berikan Romo so ibu ke masyarakat Gunung Koyo yang sampun dipun tapi saking tidak harus sebagio tidak diresak tidak ada salah ditansah kekal asmo kurang yang gulung kebil polok saya kancing Romo kancing ibu patu kok awolo kau tidak pulau kaya sakit kangkar lo kancing Romo kancing Yoger kene tak topo tasih bene yoger buku-buku guna kaya ini kantos pawitan anggenmu bebraya yoger nulis cengkang ceromo kan ada saripi tidak ada coro kacar bocor Pari bora dicoro kaca kocor tombol dari samping dan desa rebit sikro hamra bagi sasono pambujangan sasono mapan bujono kembul resang tidak desa rebit arso kembul bujono ondrowino utawi dahar walimah utawi saling suap-suapan mas bahasane mas wangge
sepiring berdua saling suap-suapan, tulang dinulang masih ambilan bae ambilan kamasipun monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo Mas dipun tulang Mas kanthi raos ngantersna dengan penuh rasa kasih sayang. Monggo. Alon-alon lampon monggo dipun raosaken langkung rumiyin. Masih ambilan bae kembali pakai kantosan bae ambilan kan masih monggo. Alhamdulillah sedikit kantosan bae monggo. Sumangga Kang Mas Ratri Tihareo Kang Mas. Iya ya dia sing barepun kakang. Tos putih Kang Mas. Bangun ya dia sing. Hari coba dia harmal limbang kamu prolong pito. Jadi rezang pidang desa ripitak tiba tidak akan didapat kesemua tadi kalah beberapa. Bebasan pahit ketiring beberapa kedah dipun raosaken sesarengan. Bebasan secara podo disonggo. Bukti podo di Yogyakarta Tirto Habarto. Tirto wis ngali banyu Habarto bening dari sang pidang desa banyu bening. Senajan banyu bening ora bae-bae kok ketika tirtaning tegan lopo ijo menawi boten dipun kados kaliyan toya agua menika namung kangge sarana kangge penetep monggo dipun piyambak-piyambak dipun terasaken mawon Mas Riki Mbak Yuni nggih kajenengan berkahan barokah kita nggih amin nggih alhamdulillah tegar pamujan kanthi tidak mencoro robah bekakak. Monggo Mbak Putri Mas ingkang monggo kaping sekawan pekakakipun dipun paringaken sang pidang saripun monggo Mas Ayu Yuli Susanti kanthi Mas Bagus Riki dipun tampi Mas monggo nggih setunggal Mas monggo. Mas Riki Mbak Yuli hitungan ketiga ditarik bersama-sama nggih siap nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Siap Mbak Yuli setunggal kali saling pandang saling senyum boleh sing rosa Mas tiga monggo dipun tarik ayo pro sing rosa Mas ade alhamdulillah tepuk tanganipun Bapak Ibu nggih alhamdulillah ingkang pikatukaken sinten Pak Bu Mas Riki nggih alhamdulillah utawi atur sugeng bekti amargi tiyang badhe bangun balewisma beda-beda terus kang Romo seibu ugi saking ngajaripun Gusti Kapur ping Dumadi resa pirang-resa jenengan saking papan panegahan tidak terwujud lo marap soal sebagai Romo seibu yang minta ibi pangestu utawi atur sugeng semoga kedua mempelai memohon doa restu kita doa restu kepada kedua orang tua kanthi ikhlasipun mana dengan rasa hati yang tulus dan ikhlas monggo. Si protokol telah apari kaya-kaya hanto yudha tarang. Romo kanjeng bupatu kok kawula ingkang dipati kok kertani panjenengan ngantos pahir tuwuh kewasa kawula putra Prabu Sultan lho aku samporo tata apa suka bekti kaya tepatnya seperti akhir wujud jodohan yogi muka-muka
Angin bocah sesuatu sampai undangan itu saya mulai kejangan kosong koyo. Jangan serobokan cuma lakunya pangkat serobokan. Itu sangat berpopuler. Boleh serabot so tidak akan bisa diatur suku bekti kepada romo so itu tidak terganggu. Kemudian jika jadi pun bobo Pak Yudi Sarino oleh bobo Klasiko cara ibu dan siapa ibu Emi Gabicil saking leleten dan asli semoga Sikro bokol kabar itu koyo boil panto yuto wata. Dan kerobokan ibu batu kau kawulo. Kosok tidak ikut panen panjirnya. Patos lahir tubuh kita wongso. Kalega putra atrakas tukang bertiga sorong waktu ibu hari itu pada tukang ngerobokan tinggi. Tampaknya studi angkian boten sotoan yogir. Awal itu ojong ngambil lau yogir sentuh pada terbobokan dari langkuan itu jauhkan kosuan yogir. Suarga ikan sakinah bawakan keluarga Duri jika serobokan Kerasri Ibangajat Budi-budi Serabojo Kadang-kadang saripin lagi berikan ke obat pesawat berikan lama berayam Masa dengan keluarga hari Kristi Yang sakidah bawakan keluarga Lalu budi Legal-legal berkata pomongan putra putri Ujang soleh Duit soleha Tidak putri bagi kita dia terus berbukti kepada indah Kerbu Sikram berbongkol kabar itu kaya maksud kaya berhikmat oleh Yudhawa Karane Murawan sewa yang ada Kalaikan jarong langgan sokam berdiokkan Nyuwun stuwo yang kakang seser berikan jarwo bangun pembayan kawan pangsilan kawakan Kaulah gerakan sewa tak nyuwun agung yang pangabung perlawanan Yuyun dia jika rebut kakak tak terstani Bapak terus suka peti buyat dia cip Kata kabur kabeh kuopo tambil dia cip Lari kata pun tak terima Sri Ramu lahir tolong sehat ke dia cip Cuma kurang punya bangun Tidak sampai ke hotel dia Tuhan bisa begini warna berbunde Kakung dapat berikan tansa Tinulak filter sono Bos Maribono Pesanan bojo tidak ada sari pindah ke depan Tidak ada coro boros seperti Utayo tangga beken Lega Maribon berisang tidak ada kali tujuh ada berterkapan itu tetapi tiga itu kemudian berisang tidak ada kali tidak ada coro fitro luko saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji
mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir cerita iki bakal apik keukir yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah janji ilongku ne tes tenan kurangku sepurane tenanane ngene titip rokokku titip rasa tresnoku seneng iki wong kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku lintang suwon ngancani suwon sampun Program sekarang Rai Pro Audio. Ya. Os. Ya. Tarik masalah mangga. Ya. Os. Ya. Os. Jangan kayu masak. Boleh kayak ada tadi. Us. Lulusan SMKI bagian mawon. Ayo mas, tos dulu mas. Aku udah. Ayo mas joget mas. Reksa. Erot pusing pojok. Alon-alon tapi perwakilan Dago panjenengan Bapak Wahyudi, mungkin Dago panjenengan Bapak Masipun Bapak. Panjenengan Bapak iki bandare joget tangga.
kerso nyawer iki monggo Pak Bu. Nggih, niki lek nggih saya jangan silakan iki. Ayo ke Pak Bu. Ya. Allah. Allah niki Mama saya Mbak Erwi. Bisa nek ngaji niki. Allah. Kok bukan panik Mas. Iya. Abah, ayo pengen bae. Panjang Yusuf kurang rezeki, karena dibukarin sehat, amin. Dasar, ayo senggolan, senggol mawon mas, mana yang boleh jajan? Kita rekod Mbak Bibi ini. Ayo Mas Manten ini sengaja. Kali Mbak Manten ini Pak Erni. Mbak Manten cuman Mbak Yusuf Santi. Bosan apa-apa sih Mbak Yuri gini? Hari sejarahnya nih Mbak. Iya. MC-nya bagiannya apa? Iya, iya. Orang kebagian apa sih penting negara bobong? Iya, iya. Bapak Hajat, moga. Tidak ngomong buat di balik dalam elektrik ya. Alhamdulillah. Baik, jadi yang memang bisa nih. Ayo, Bapak Hajat. Ya. Niki Mbak Bismete Mbak FP, niki Mbak FP niki bagiannya joget, ayo Mbak niki, ayo, ayo, nah suka-suka Mbak Bibi juga, ayo Mbak, niki lagi kereta mau manis niki, niki bisa minta si Pala niki, lulusan SMA, ayo, ayo. Matur tambah dawon aja dari pisan banyu masam sampun terakhir audio silakan ya berbahagia bersama warna David kita lagi putih ya di kota RT Hernawati ya. Joget bersama ya. Ayo bergoyang, bergoyang Mbak Bibi. Nah. Mas Mampu
नखरे वाली सुन ले आज की लड़की I tell you नखरे वाली सुन ले तू ना मैं पूछूं how are you ना मैं बोलूं how do you do अभी यही मैं कहता हूँ oh my darling I love you oh my darling I love you oh my darling I love you Asik goyang Korina yo asik Mas Riki luar biasa ya. Mantap. Ayo. Harus semangat lagi. Sampai bawah semuanya. Ayo, goyang sampai bawah ya. Goyang sampai bawah lebih. Masuk, masuk, masuk. Semuanya sampai bawah tangan dulu ya. Sekop-sekop Mbak Bibi. Luar biasa. Ya. Sampai bawah lagi ya. Goyang kanan kiri. Yo. Putar ke kiri. Yo. Ke kiri dulu. Ayo kiri, kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Habis masih. Ke kanan, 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 ke kanan. Habis. Ini berlarinya masih ya. Masih di depan, nanti balik ke belakang, terbang lagi ke belakang lagi. Maksimal. Ke depan terus dan ini. Balik ke belakang. Pada kedua mempelai, saling menyapa kedua mempelai. This is and Paijo Erickson Production. Pada sini dulu mas. Asik, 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 asik. Kasih ucapan selamat kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah juga warahmah dan juga segera diberi membawakan putra putri yang soleh dan juga soleh. Amin amin. Terima kasih Pak Nur dan teman-teman mereka dari kedua mempelai. Terima kasih Pak Nur kembali. Dia indah, peretas gundah. Dia yang selama ini ku nanti, pembawa sejuk, pemanja rasa. Dia yang selalu ada untukku. Di dekatnya aku lebih tenang. Bersamanya jalan lebih terang. Oh, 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 oh. Tetaplah
hadapi dunia. Kau milikku, milikmu, kita satukan tujuh bersama arus